kanthi ngaturaken wilujenging siyang kunjuk sangjaning para tamu, para undangan kakung putri. Mugia panjenengan sedaya wonten ing kalenggan punika tansah ginanjar kawilujengan kasarasan saking ngarsa dalem Gusti ingkang berbing dumadi. Santata lan saga dening para kadang-kadang pramuladi Karang Taruna nggih nyamektakaken papan palenggahan kangge margiyaripun para tamu undangan kakung Sumawana Putri. Mugi kunjuk kadang-kadang Dwi Manunggal Karang Taruna nyamektakaken papan palenggahan ugi kepara margya rawuhipun sakmangke dhateng para tamu undangan kakung Sumawana Putri. Mangke kunjuk dhateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak Saprodi sawetawis ndagiaken rawuhipun para tamu ingkang katemben rawuh dipun prayogiaken wonten ing papan palenggahan ingkang sampun samapta gati dening para kala wangsa. Kanthi nyuwun tambeng berkah pangestu, nyuwun ridho idi palilah panjenengan wiwahan kalenggan punika mangke enggal-enggal kapurwakan. Mugi-mugi kanthi berkah pangestu panjenengan sedaya saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Muhammad Tarwin sekalian Ibu Tati Ujiati kasembadaning karya lumaksana pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pepundhen lingkah sami kanthi semenan saged makurmatan kejawi saking menika mangke pepundhen kula Bapak Muhammad Tarwin kalian Ibu Tati Ujiati kepareng ngaturaken rantamaning adicara lumaksana kalian para kadang-kadang ingkang pinitados minangka ngayahi pakaryan wonten ing kalenggahan punika mangke dene sang juru sambuga utawi juru rias temanten punika wiki saking tlatah Semen Kawastan Aura Salon Wedding Organizer. Wontene dipun sengkuyung dening para kadang-kadang seni hadroh Al Banjari punika kadang-kadang kula seni hadroh Rijalul Ansor wiki saking Telatan Paron. Tan kantun kan sengkuyung dening kadang-kadang dokumentasi foto punika saking MH Production lan sakmangke dipun giaraken langsung secara live streaming dening Ngawi Multimedia Channel. Sepindah malih kunjuk datang para bapak ibu wonten adicara kalenggan punika mangke ugi dipun giaraken secara live streaming kalian Ngawi Multimedia Channel. Mangke saged dipun pirsani wonten ing layar HP bilih adicara wonten ing kalenggan punika lumaksana ugi dipun giaraken secara langsung. Mangke saged dipun pirsani wonten ing mriki napa wonten ing dalem laju lampahing adicara temu manten wonten ing Datulaya Agung Wismawaha saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Muhammad Tarwin sekalian Ibu Tati Pujiati. Tan kantung kan sekuyung para kadang-kadang kula Dwi Manunggal Karang Taruna anggenipun ngaturaken pambagya raja rawuhipun para tamu undangan kakung Sumawana Putri ing sakmangke mugia nggenya makarya tansah kasembadaning karya saged kalaksanan kanthi rahayu wilujeng kali surubeda nir ing sambikala. Ugi ngrantos tumapake ngadicara ingkang sadungkapan mangke kepareng lumaksana ugi ngaturaken wilujeng siang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa widodha rahayan ngatur sumembah sumengkum ring sak isining rat ring sak ngandhaping panguwasaning Gusti ing ngakarya loka. Gusti kang wenang paring nugraha tuwin pidana
purbaning iwang manon andayani ilining banyu lawan uruping geni purbaning kang kawasa andayani dumadining rahina kelawan wengi titah ing ngarcapada tinitah jangkep sajudu kelawan tetimbanganing jagat sedaya wis kaponto-ponto anutepantaning kodrat ana bungah ana susah ana bejo ana mulya ana padhang ana peteng pungkasane ana urip ana titiwanci dina pati ya ing kono purba kawasaning Gusti Lamunta Kacandra nganti sak danguning rahina datan wonten pedote paribasane Lamunta tinulis nganggo banyu segara nganti wasat toyaning seganten datan kuwawa anggegurit tondo pangwasaning Gusti ing jagat gumelar pramila monggo Bapak Ibu sedayanipun tansah keparenga ngunjukaken raos puja lan syukur dhateng ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi mugi kanthi syukur punika anggenipun gesang wonten ing alam donya tansah pinaringan kanikmatan ingkang langkung bebodhe menika sami katan semenan saking mahormatan wonten ing kalenggan punika keparenga ngatur punika malih kunjuk dhateng para tamu undangan kakung Sumawana Putri pepundhen kula Bapak Muhammad Tarwin sekalian Ibu Tati Pujiati sak mangke gi kepareng aturaken laju lampahing upacara adat Widi Widana ingkang tasih lumampah wonten ing tlatah jeblokan mriki ing sak mangke adi Jawi kagunan Jawi kang sinemuning samdono sesadane adu manis samukawis sarwi pasemon mila datan momokal dumununganing rasa rumangsa hangru mangsani pindha jalma nglukaca weruh ing diri tangkep asta sing becik tinolat sing ala disingkirna ya ing kono dening nguri-nguri kagunan Jawi panpra beda sak mangke panjenenganipun pepundhen kula Bapak Muhammad Tarwin sekalian Ibu Tati Pujiati ngaturaken laju lampahing upacara adat kapurwakan kanthi mangke mijiling nintemanten wiki saking panti pambusanan tumuli pambedoling sekaradi manca warna Kalpataru Dewandaru minangka gunging wiwahan mangke adicara pangundi gambuhing penggalih ingkang kepareng kinantenan Sang Wikudibya Brahmananing kabiwadan panjenenganipun Eyang Pujangga Rama Kyai Nuruddin titipun rampung kalajengaken sembah kalbu sungkeman tuwin krobongan jangkep pratisaken dening wedding organizer menika Aura Salon saking Semen dipun tetuanggani dening panjenenganipun Mbak Yu kula kadang kula Mbak Rina titipun ora mangke ugi Sri Atmaja temanten kanthi nyuwun tambeng berkah pangestu panjenengan Sri Atmaja temanten nyuwun tambeng berkah pangestu kanthi kepareng aturaken kiraping putra pinanganten ingkang kawastan kirap sepisan kirap Kanarendran kalajengaken kirap ingkang angka kalih mangke kirap kasatriyan sedaya kapratitisaken dening panjenenganipun Sang Juru Samboga AS Wedding Organizer ditipun rampung samangke tumuli nglajengaken adicara ingkang kepareng lumaksana wonten ing kalenggahan punika kanthi mekaten Bapak Ibu tamu undangan kakung Sumawan Putri ingkang sampun nampi pakurmatan sesedahan undangan badhe caos ugi ngaturaken pangestu dhateng panggih Sri Atmaja temanten doyo-doyo kadhiraken pinarak wonten ing palenggahan monggo Bapak Ibu ingkang
nembe kemawon rawuh punika kadherekaken prayogi pinarak wonten palenggan kanthi birunggan sasamaning budi lawan karsa kinarya lumaksana hangrantos tumapake ngadicara wonten ing ari kalenggan punika kunjuk dhateng para kadang-kadang seni hadrah majelis sholawat Rijalul Ansor monggo dinmenipun Kang Mas monggo swawi kawula dherekaken Bismillah dicoba ya ayyuhar rajul ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa assalamu alayka ya habibi assalamu alayka ya tabibi assalamu alayka ya habibi assalamu alayka ya habibi ya rasulillah ya khayra khalqillah ya rasulillah ya khayra khalqillah assalamu alayka ya habibi assalamu alayka ya tabibi assalamu alayka ya habibi assalamu alayka ya tabibi ya rasulillah ya khayra khalqillah ya rasulillah ya khayra khalqillah ya khayra
السلام عليك يا طبيبي السلام عليك يا حبيبي السلام عليك يا طبيبي غير خلق الله وخير خلق الله طه رسول الله خير خلق يا نورنا وقمرنا
حبيب الله أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا حبيب الله يا مشافى يا عريض الجاه أنا ضيفك يا رسول الله يا مشافى يا عريض الجاه أنا ضيفك يا رسول الله وأنتم حج البيت أخرت ولا بين والسعيد كل حرم وأنتم حج البيت حرم وأنتم والسعيد وأنا داخل على البيت غني أنا ضيفك يا رسول الله وأنا داخل على البيت الغني أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا حبيب الله أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا حبيب الله يا مشافى يا عريض الجاه أنا ضيفك يا رسول الله يا مشافى يا عريض الجاه أنا ضيفك يا رسول الله صلوا على الهادي بتشهيد العاكف والبادي يا حبائب صلوا على الهادي بنزيل العقيب والبادي شافع جبل ينادي أنا ضيفك يا رسول الله لو تسامى جبل ينادي أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا حبيب الله أنا ضيفك يا رسول الله أنا ضيفك يا حبيب الله يا مشافى يا عريض الجاه أنا ضيفك يا رسول الله يا مشافى يا عريض الجاه أنا ضيفك يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل عليه